tunggal tekad terus manunggal suwuh brasta mring dermas Apri Mimin Elisa Apri yo biasa nekatiku sewise sliramu ninggalku apa sliramu rakasa aku kudu sangat karo sapa tak
Wah, marem tenan aku. Tak kira do kundur. Dereng ngoten panjenengan kok. Sawegdangu mboten panggih kalian panjenengan nggih dipol-polke ngoten. Sampai sepuasnya. Nggih. Kula niku ngatek kemutan lho. Apa? Ping pinten nderekaken panjenengan. Ping pira? Ten dalem Solo. Heeh. Lajeng wonten Magelang pandemi. Oke. Nggih, gempur rokok nika. Gempur banting. Apa-apa kok nek karo aku kok eling terus sih. Ada rasa. Nah nggih. Kowe piye, Bri? Berkemistri ngoten lho jenengan kali Lek Min niku kadose apa jenenge? Apa Lek? Solek men. Beliau Lu sing itu rada apik. yang saya tahu tetes memberikan ruang. Oh, mimpin iki kemampuane gur sakmene ning tetep kuwi tak olah. Lho beliau ini. Oh, apri kemampuan nggon iki Elisa Iki asline sengkring lho iki. Pripun? Melu dalang purba, asline purba iki kemampuane ku semene. Nek rata angkat. Oh, mboten ngoten. Panjenengan lho, mimpin iki dimong banget kalau beliau. Jadi memberikan wadah diakomodir sesuai dengan kapasitas. Jadi pirsa, Bapak ki pirsa. Nek Lek Min ki kemampuane guru umuk, kula digoleke dalan. Lah iya aku ya mudeng ngono-ngono kuwi. Lho, iki jenenge manajemen panggung, Nduk. Lho, kowe ngerti ra nggon ketoprak kae. Kenapa kadang ada emban atau dagelan selalu ngikuti ndorone? Kuwi apa? Kadang kalau ngelengke benang merah di sela-sela guyonan. Lho, jangan tak keelingan benang merah. Apa meneh nyon sewu nek paribasan ketoprak gebiakan sing ajak latihan. Di situ peran emban ngelengke di sela-sela kesalahan-kesalahan pemain utama. Loh, jangan mengesampingkan peran-peran kecil. Lah nek kowe ketoprak dadi apa? Aku pilih dadi watu kok, Nok. Lah Men ngapa? duyui perjurit kuwi. Nek gur dadi praweswari, inji Kang Mas, inji sinun gur sak kecap tok nggo pajangan. Lah nek kuwi malah watu ning pama Ndara Putri siram ning kali ya ketemune watu. Pomo anu Adipati topo ning nggon watu. Watu ki penting, hal-hal kecil itu lho. Ornamen-ornamen kecil itu iso dimaksimalkan dalam satu pepanggungan. Bener ning selama ini. Nggih. Kowe tau ngerti toprak kok nguyuh. Lah, Lakone Lah opo? nek branda-branda turut ngalas niku. lah nek kowe ora dadi nguyuh. nek kowe dadi watu, nek prajurit ora nguyuh. Apa? Pas jaran ki do peper. Iya. Oh, blong-blongane kono. Wah. Oh, ngono ngeblong nene ya. Ape. Walah. Ning somben noprak karo aku ngono jane ape to. Nggih, kula Kowe dadi watu tak uyuhi jan anu Alah, saking lho. mungkin nek nyaman lho. Wedi kula nek ngene lho, nek panggungan terus berlanjut ke nggih to kehidupan. Lah wedi kula niku lho. ora nyaman gur keri. Mbok wis to wong ngono mbok ladeni. Kowe harus bisa menjaga jati dirimu lho Jati Kak diri, Elisa. kowe- Aja kowe anu ketut lho. karo Lek Min lho. Kok bintang tamu terpelajar lho. Aja gagas kotok onggrok loro iki lho, aja. Kamu jangan terbawa lho. Posok iki. Aja lek isa ora ngerti iki wong loro iki to. Mantan gilingan. Makan gilingan. Gilingan kita aja tahun 95, zaman aku sekolah ning Solo zaman semono, angger payunge loro megrok loro. Kuwi wong murni wong pijet, wong kesel mbuh tukang becak, mbuh buruh apa pijet. Ning nek payunge telu megroke telu kuwi tanda tanya. Zaman dhisik kan ya hotel lho kaya saiki lah, ya nyun sewu untuk Kok kowe apal men jajal alumni kono kowe. sekolah kan yang Sumber numpak angkutan tekan gilingan kok Pak alumni kok mlaku tekan Sarlegi. Oh. Kosku ning Margarejo ning lor Sarlegi ya apa kok. Duh. Pelek. Pikiranmu lho gur letak ngono ki kudu ngerti peta lokasi ki ngerti jas. Dadi diundang ning Solo mudeng diundang Boyolali mudeng diundang Semarang peta lokasi harus tahu. Iya, Elisa ya. Ini perlu ditulis, no. Nggih. Iya, disertasimu apa calonnya? Itu harus menulis 2 oknum.
Oknum. Oknum. Ya apa? Loh, Di Elisa itu jadi narasumber di mana-mana, kula sok kadang dikatutke lho. Oh, gitu. Ayo kowe melu aku Kak. Nggo pemantapan ngoten jare. menika nggih narasumber di depan para profesor di Jakarta ini. Oh gitu, iya. Berdua Betul. loh. Itu cerdas loh itu. Ini. Lekmu kae lho. Cerdas encere neng das. Penting ramili lho ya. Ya ora. Apri Si, Jenes. kowe apa diitung dosamu le mbuli aku. Niki Pak Purba kula cunggatkan panjenengan. Kula seramu apri nek mboten kletu 15 tahun. Durung tahu kok Idul Fitri mbok stiker maaf lahir batin lek njuk Salman njuk omah. Durung tahu seumur hidup. Kowe kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Lah kula mboten ndek salah kok. Belum pernah kok stiker sekedar stiker misal wegah ngetik dereng nate. Ceken nggon WA aku. Kowe tak weni stiker. Pripun? Ora sing kandhake templek nang kaca mobile kae. Tulisane ngene, pancen kowe bajingan. Dereng tonjok ngapur maksud ngene lho, Pri. Itu bukan sekedar budaya, kowe iki metu enom. Alah men kowe ora malati kok mbok. Mbok sak ucapanmu sok nakoni aku apa piye ngono kuwi lho. Wis ora malati lho. Wis dianggap kosong-kosong nek Del. Wis. 50 tahun kagak 30 lho, Pri, rung karuan. Salahe suwek. Ngantek sampean ya ora suwek kok. Aja gagat wong. Milih jeneng Mas Petro. Ya. Kadang. Ora suwek kur beret. Jan. Nek gayeng yo gayeng lho kuwi profesional semua itu kok orang-orang top ini. Lah nggih. Rumah samu. Ngawur awake dhewe iki mengkorok awur iki. Walah, demit napa mengkor. Ya, ayo pel pengkel ayo. Tak beri kebebasan karena Purba memberi ruang katanya. Ayo, ruang sebebas-bebasnya sampai kamu hamil semua. Kula mbek Apri iki mboten tahu spel-spelan. Ora. Nate nggih mriku nesu kalih kula. Heeh. Nang nggon perjalanan blas sampai lokasi ora ngomong. Dandan jejer ning lokasi di tempat transit ndak ngomong. Mlaku tekan panggung blas sekecape ora ngomong. Nyekel mic kok kaya betet 1000 ki. Engko bar ki yo nengan meneh. Wah, sing apik ngene iki, sing apik. Biyen nenek sejarahne ora perlu tak kandhake. Mbak, pokoke inisial G. GT apa mbok sapa ora mundeng aku. Pokoke tau ngono kuwi. Ora akur. Nek ya nek dalang ora akur, dulur ora akur. Nek wis manggung. Nah, Bahkan dalam kehidupan sehari-hari jarang ketemu sama Di Apri. WA-an itu hanya WA-an Sherlock sama kostum. Kebaya iki, Sherlock iki dah. Sampai sekarang. Sampai sekarang. Itu ciri-ciri orang improvisionalnya tinggi. lho rungokno kowe. Improvi tinggi. Apik ngono kuwi. Apik ngono rungokno. Ning atiku segitanaten ki yo ilang ngono. Lah kowe Aku sesuai seringkeh moto yuyu nek kesedot sin ati ngono kesedot aku. yuyune nyapet mripatmu. Moto yuyu gampang nangis, gampang terus omonganmu natoni ngono kae sesuai. Sopo sing kuat to, Pri? Ana watese. Ra kuat ya Elisa yo dicari. kandhane nganggo bahasamu psikologis kuwi kandhane kono. Kowe kan sarjana psikologi to, kandhanono bagaimana menghargai orang lain, bagaimana memperlakukan orang lain, bagaimana berempati karo orang lain. Iki janglarane iki gur siji lho. Apa? Aku rokono memperebutkan Mas Riyadi iki lho. Oh, ngalih rono. Lah ya asem nih. Tiwas barangga tak kira aku. Kowe kok aja milih wong sing jenenge akhirane di. Lah kenapa? Lunga. Kok sakit lho? Bener aku bolak-balik duwe wong sing jenenge di lunga. Uncatan ngoten nggih, Pak. Sedelongkas let. Lunga. Alah. Monggo nderek Nduk Elisa, nderek Nduk Elisa. Apri, monggo wong ayu sliramu wong ayu. Pamundutan niki Kak untuk Prof Ngabianto dari UNES ini Oh, ya. dari Mau UNES. ya, Loh. Warek 3 UNES. Pak Purba pikantuk salam Saking- saking Dr. Sukesno. Ah, Mas Kesno. Nggih. Aku ndek wis mayang ning daleme kono. Kula njenderekaken panjenengan nika Oh. Nduk Supitan putrane menika. Nggih, ya ampun. Ada jejak digitalnya. Lah ada. cekemutan kok njen. Ya. Penyian krikit wonten dalemipun Suwargi Pak Tomo kula nggih nenggani. Oh, ya. Ning badhe mingkang mboten wantun napa. Gara-gara Karo piyai-piyai luhur kok iya. Kadune kowe isin no macak sopir kok kowe. Nek ning gone Pak Kasim ku awakmu ngopo?
Kula tesih nonton ten mergi ngian. Panjenengan mriki nggih. Katokan. Nggih, ngagem sarung kok nggih. Oh iya sarung. Oh, riyen jenengan ngasta wonten nggih Pak Kasep niku tesih letek nika riyen. Oh, dereng urung ngoten to, niku. Burung bintang. Iya. Aku wis krungu kabare suwi nek iki cucut to karo awakmu. Cucut. Improvisasinya bagus. Oh, rungokno kowe. Mimin tanpa abri iki bagaikan sayur tanpa garam kok le ngewak-ewake kowe. Nek kan garam ya malah maneng slep nang weteng. Ayo pamerno suaramu nduk, siliramu. Aku tak tuturi nang mburi ae wong ae. Omongane kaya pendhita. Tuturi. Ngerti ora judule bawane apa iki? Pangkurinoso. Anggitane sapa? Urung ngerti. Yang nyopir seliramu Ibu Supatmi. Oh, Bu Patmi. Aku nonton dengan kaset kayak zaman sebelumnya cek kaset zaman dhisik lho Jas, ilustrasi ngono. Yang kok nyoba nek iso. Ya engko tak berproses to alon-alon mungkin ana sing dikandani pisan langsung mudeng lah aku ping 10 urung camantol kan. Beda-beda to. Lho, kok to bocah kae dikandani pisan mudeng, ana sing dadak dislentik, ana sing dadak dikai PR. Lah aku ki ping 10 ora nyen. Mbak bocahmu dislentik. Bocah cilik iki bocah cilik kok bocah. Ya, wong tanggane iki omong karo aku dislentiki sedina mbegegek kok. Bocah ki bocah sinau mau lho. Walah. Jurusanmu gur nang kono, keluar kono. Slenti gurtela telo. Tak Desane kira ora gotelane mager meler ae. Anu iki lho, kan kula aku pilek lho nduk dadi kan ya meler to. Iya ya. Nek ngaku dosen, mestine kudu ngerti karo Bu Patmi to ya. Sesama dosen kok ora ngerti. Ya, cari kaprodi. kaprok ndase niku kaprodi. Yo. Cito kayak aku lho beriak. Ono wayahnya nanti teh. Dosen jare. Kadang dipelajari hal-hal yang berbeda. Harus yang spesifik. Lah, Mergo kae iki wong sophisticated. Oh, kadang kan ana sing dipelajari mung basicnya tok, ana sampai ke dalam-dalamnya. Ana hanya sekedar tahu tidak mempelajari, mung sekedar tahu. Iya, ning ora olone nek nyoba. Urung rasa dak ora olone. Kok mau dilomprongke aku kok. Ngerti aku bosok ngemprok-emprok kertok. Bahasane wis. Wah, kaya wong intelektual. Bangsa akreditasi. Wong kaprostat kok padahal. Pri. Apa? Kaprodi. Kok kaprostat? Prostat kuwi, prostat yo iki ngomong dadi rembung prostat. Yen saya kuwi rata-rata itu penyakit nggon piyai kakung, saluran nggon yen pipis kuwi lah. Kuwi solusine untuk meminimalisir tidak terkena prostat itu satu olahraga. Biasa diderita laki-laki di usia 50 tahun ke atas. Dan yang kedua adalah seringlah nyon sewu iki seringlah melakukan hubungan suami istri minimal seminggu 3 kali. Nek ra ndek bojo ya tumbas toh. Ayo anu. Ya Mas, ya olahraga. Solusinya olahraga. Ada 2 toh pilihan, plan A, plan B. Olahraga karo kuwi. Mulane nek ora ndek garwa ora ndek pasangan ya olahraga. tumbas kok ketemune kok gur melicet. Kok iso nglicet iki lho.
taksi niku lho. Ora nglonyom. Ayo Kak Elisa. Sebanding sisihmu ya kuwi men nyuwara ki ngono kuwi ora kowe iki gur teori tok saratane basa kasare gur cangkeman Panjenipun kula penerapanipun aku bagian implementasi ini kan rada kakelan no. Jangan hanya teori ini, eksekusinya piye? Ayo nak, muridku, Apri nomor 2 Ayo nak. Mudar nek iso kae. Leget ukek-ukek nek iso. Ayo. Yo lek medhot balok. Jan balok wae le. Keruk wedi ae kono. Wah, men. Penonton ya ora percaya karo aku. Ning apik kok, jenengan mburine men iki apik kok. Men niku kurang to. Seda penatahku wayang iki apik jenenge Tugi Men. Ya. Terus sing gawe tuding apik jenenge Tugi Men. Ya. Ning men karo an ya penyungging jenenge Tugi Man. Arepe tu terus man utawa men. Lah penyimping apik iki tupik. Apa ya nek tupik? Pian Wasrina. Suara kok alus Alus banget lho suaramu. Saking aluse nganti kaya kucing kawin. Iki di samping secara teori, ana yang dilembutkan, tapi dari ilmu agama ya ono lho pelajaran. Apa kuwi ilmune? Jadi iki dari secara teori apa teknik suara ada contohnya seperti itu dilembutkan, tapi di agama juga ada anjurannya bahwa wanita itu sunahnya suaranya jangan melebihi power rate Kyai Kakung. Mula nek salat kae nek imame kleru mesti piyai putri astane gur tepuk tangan karena suara perempuan itu kadangkala mengganggu. Agama. Iya. Ning gane iki mau rapat ape bacut wae. Mbak, piye mau jatahe kok? Wis ning balak kok nelek. Enggal ratri kang katulu Mong sliramu tanah tresnani lahir. Hop, batine kono. Nek nganti elek berarti penerapan sik nek nganti elek berarti cara mengimplementasikan mengeksekusi teorimu kuwi salah. Gagal. Pisau bedahnya keliru. Pak Purba lho ki ngasta. Aku tak hati-hati ya, Jos. Piye Elisa, apik ora? Ya lumayan C. Cukup. Aja kleru lulus. Aja kleru congor lho.
Oh, bulan iki antara dua elemen. Elemen. Dua manusia planet ini yang suaranya bagus ini Ya. itu. Yang suaranya bagus di Apri, yang cantik saya kan udah saya sampaikan dari awal. Publik sudah mengetahui. Cantik kok. Dia audionya, saya visualnya. Oh. Telek. Nek Iki triple kowe Eko. Guru wae. Kok ngono dek marem to, Min.
Mas, kok Mbak Mas. Aku arep melu lek ya piye ngono rasane. Iki Mas Kisno mresani iki lho. Enjih ta? Lho kirim salam awakmu nderek ungkon Mas. Mugi rancak sambudayanipun. Salam Apri Mimin. Danuwun Pak E. Pak Mbak Elisa nggih. Wah, jan iki layang apa iki? Wale. Bapak Iki telat apa ora ning tak wacane mbok menawa ning mobil Kijang H1083 PC. Nah, warna hitam. Mobil Avanza H1137 MV. Nah, hitam. Monggo nek kira-kira sing ngalang-alangi disingkirke, diinggirke. Kancamu yo akeh to ning padha presan. Nggih, Kata. Lewat channel napa niki kula mboten ngerti nek kula ngeling Purbasmara Official ngeling aja. Niki wau. Apa Mas? Oh Mas Tantun. Hah? Tantun official. Tantun Tantun HD. HD. Menika putranipun Pak Wondo. Ya Pak Wondo mriki to. Ije Mas Ya Tantun. ndemben nyewu sing mayang aku lho ning Oh, kono. lah nggih. Nyewu kae sing dalang aku ning kono. Pak Wondo Kaliwungu to. Nggih. Aduh, nggih. Hebat top Mas. Matur nuwun lho Mas derek ngeling. Sagete mung ngeling. Minimalis. Gua yo ngresemen to gong. Wong iki mbok kaya Elisa iki penuh semangat, dedikasi tinggi ya. Sekolahnya dhuwur sampeyan dokter, profesor. Sinden luar biasa profesor dokter Nona Elisa. Nggih, pangestunipun Pak, mugi-mugi saged dugi gaduh. So aku ya kepit-kepiten lho, Nduk. Kepit-kepit iki apa? Maksudnya dikempit dijak nek kowe mukti wibawa aku Kowe ya. kira wis ngempet dhewe to. Aku mesti aku ya swarga nunut lho Pak Nen karo kowe lho. Ya. Jenenge Dwi Swarga nunut neraka selawase. Ampun. Neraka. Lho niki sinden-sinden ingkang cantik-cantik Lah, kok cantik nggih cantik. Jumeneng. Ya, Iya. aku ya rada piye jare memberi ruang. Oh, lah. Oh, gara-gara Memberi kowe ruang kok. ya harus ya. Sing nunjuk Elisa atau Mimin monggo. Iya, itu dulu Siapa ini sih? dia sing ndi. Siapa sih ki? Muda-muda dulu Si, jangan sampai yang tua muak we. Kong itu biasanya nanti. Ya. Bu Anis mengestoni kok mereka. Siapa sih Lek? Dek Wanda apa Dek Pita? Apa dua? Dua-duanya. Ayo maju wae. Ya, Nak. Saiki model canom ku ora enek sing ra rono, mesti rono. Yo, Nduk. Papur Wanda. barang ya gururung wae engko suwe-suwe. Ora monggo prop. Ayo Monggo, Dek Ndak apa-apa, Wanda. Ya, Nduk. Ora apa-apa. Nak. Maju Sik. Ora cantik-cantik kok ngono kok ora. Wis sore mau nek saiki iki limbukan iki langsung ora sek ning ngabani renek saiki. Ngerti ana dondong tak. Ora ada sing ngabani. Nah, saiki ngene iki gurune sinden kudu diam. Mbak Uul iki tak gurune waranggono. Mbak Uul kok kowe leh rumangsa iki kok piye kowe iki? Heeh, kuwi ben ngopeni wangsalan barang. Kok pede. Ya wangsalane iki ngantek wong ora mudeng kok Rekmo Nesta. Suplak alit mungging dada. Tinampi tansah kumantil ning netra. Rekmo Nesta. Dek Wanda pidalem saking pundi? Saking Ngawi. Oh Ngawi. Ngawi Dik. Mboten ngawine ngendi kowe. Dek Pita Kula saking Magetan. Magetan. Lor kidul. Lor kidul. Bangsa daerah kono. Sinden saiki kok resik-resik wutuh-wutuh ngono ya, Pri. Lah kok ora utuh to, Men? Lah kula Lah salahe kowe tuwa lagi laris. Aku 37 agak muncul lho, Pri. Lah ya neng ndi? Abri kene omong ya sing sopan. Lah pripun? Ngomong kaya sarmudar kok lagi laris. Lah Pri nek karo anu tuwa agak pengen belajar engko wayah laris mati aku. Apri ki nek ngomong ki cacu mbok ora ngono. Kok Ngaturken apa Dek Wanda karo Dek Pita?
lali janjine. Oh, lali janji. Nganggo mesem sithik nok. Lah, dadi nek wong mesem kan ibadah sing rasane agak kulaan to kuwi mesem ki. Lah. Dicontoni to. Men ngono maju Nek dicontoni. mesem ki to nok. Karo mlaku coba, karo Bibir mlaku. kanan dan kiri itu harus simetris. Nek Nah, sini setengah senti ya setengah teorine senti. anatomi bener. Anatomi. Dadi aja kadang ana to, ngono dadi mencep. Ndak lambene tok sing nyinyir dhuwur tok ngono. Dadi kanan kiri harus simetris dan harus tulus. Nek wong setruk, Ya beda nek sing dibate, saya tak omongke sing normatif. Jadi ada yang senyum karena formalitas dalam artian karena tuntutan pekerjaan, tapi ada yang senyum karena dari hati. iya nek senyum karo mlaku. Temlek. Persis Awel. banget. Temlek. Awel. Lah. Ya dhisik iki temlek geget lati. Terus miyak apa nyampinge dipiak sithik ngono, ketok wentise sithik ngono lho. Piye kakung wis bingung. Lah kowe dibiyak ketok bathikmu. Ibarate iki gur ibarat. Apa ya? Ora bathik kowe. Kentole kebak walang. Ngono ya, Nak. Iya, lali janjine. Lali janjine wong ayu. Yo. Kancane kowe menjanji gelajatmu sajak Ya apik men to, Nduk, ora gelem melu mayang kok. Mbok melu turu. Turu aku Elisa ya serang ngabar-ngabarke Pak iki piye, nasibe saiki piye.
tidak pernah. Oh ya. Do laris kok do. Mbok ya Pak iki digeret-geret. Lah napa mogok kok digeret? Wah, apri. Pak dosen Lho nek digeret ki ra mesti mogok. Bayangno wayang Prada Mas Gapite sungkawe gamelan kaya ngono, gedhe-gedhene larase kaya ngono ya. Iya, 12,5 ya ngangkat. Modaro gonggong. Lah ngedum piye? Ya mengke kualat mosok dalang derek sinden kok. Walik. Ayo aja aja. Lah nggih. Ngene iki aku yo nderek nempel kabisane yang luar biasa. Tenan iki bintang-bintang iki jos tenan. Mulai ya kondang-kondang itu enggak salah, teorinya Mimin itu enggak salah. Semua setelah diaplikasikan ternyata. Po, ngomong kamu siapa? Dekan. Dekan ngerti ora? Sing gede kanan. Sing kiwa cilik. Ya karo lungguh ora apa-apa, capek saya tahu. Niki sedelongkan ndak masalah. Nggih, Pak. Ya iki rada dikendoni ndak masalah. Lho niki Pak Danang nggih pun santun busana lho. Terus nyarimbit karo awak dhewe lho, Kak. warnane padha Merah hati lho. Rasane gambuh kok, Nak. Telek. Aku lah ngomong sak kecap tok patah kan. Ning wong ki mbok biasa wae ngono lho. Ling ngendikan ki biasa wae ngono lho. Lah gambuh rasane, nyatane ra gambuh wong sing dilenggahi ya ning Semarang. Kene ya dienggo kantor. Nyatane kok nimbali jeng Mimin ki mesti ayo oh rasane gambuh. Sarju ngono Jas. Kok iso jeng iki? Jeng Mimin. Terenggiling. Terenggiling nggih. Ah, aku nek ngomongan karo wong orang cucut-cucut itu saya suka loh, betul. Kalau cucut itu saya suka. Soalnya wong cucut itu biasanya kena digarap, nek ora patek cucut iki rada angel digarap. Cucut dasarnya cocot. Wah. Biasa. Apik. Derek ngemum nggih Pak Nek panjenengan ngringgit, Pak niku kula ngemum ngoten kemawon. Ngomong apa? Kayak Gue iki jam 5 niki cek cara nggonmu cek kutub manggung. Nggih, ngantos adan subuh kok dereng purna. Antek bradat kok. Sinden berat. Nggih lah saking dene kulanku jare rak ngeteni kalih Pakne Cacah. Bu, kowe golek apa to, Bu? Nggih, Pakne Cacah kan ngoten to kan ya nggih. Kan ngoten to. Pak Cacah. Nggih, rumen ngeten. Nek dhisik kowe mburu karir, saiki mburu apa to? Mburu ayem. Nek mburu ayem di situ ada kesenangan. Nek gur mburu seneng mburu mesti uripmu ayem. Dados kula sakniki laku sak laku kudu idine bapakne Cacah. Nek bapakne Cacah nang mah wae bune nggih kula kan griya. Pakne Cacah ki bangsane apa? Wit ringin. Ya wong kok. Nek menungsa apa wujud elek ya etuke menungsa. Nek ra seksa ya ra seksi. Kok wis dhewe kok senengane kok. Mai ben rencang kene kalau kula kok do mai ben sedaya niku dos pundi to wayang pambudi lho kula ngerakani rencang-rencang. Ra seksa ra seksi. Lho delok. Ganco karo Dali ket mau ira kowe iki lho le mesam-mesem ae lho alah. Iro wong ganteng. Iya. Sliramu ganteng le ning pilihanku ra gur wong ganteng kok le. Ya wong sing iso nuntun dalane aku akhirat le. ya anu Yasena le. Tontonan ben iso sakinatul qalbi. Oh alah. Termeng ati ya. Lho tlatah Kaliwungu menika Indonesia Mini lho le. Kok ngono? Keanekaragaman ingkang ngrasuk agami Islam nggih kathah, sing Buddha nggih kathah, sing Kristen Katolik kathah, Hindu wonten. Nggih lho. Ya Indonesia rukun. Indonesia sesungguhnya ya iki nak. Karena masyarakat yang heterogen itu sing dimereni bangsa liya. Heterogen apa? Bermacam-macam. Oh. Nah, nek homogen kan cuma satu. Jadi beda suku, beda agama, suku, adat istiadat, status sosial yang berbeda. Ini tetap dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Heterogen karo homogen. Dikolgino. Itu obat watuk. Niku obat dan meret. Opo?
Saiki coba khusus iki lho, tengah. Lah iki. Iki nembang. Tipun- Duduk di situ saja. Tipun iki dini Palila. Iya. Saestu lho muni tong. Mboten dadosaken kucem asma panjenengan. Nah, kucem-kucem diraupi. Aku arep ngeruh ujurmu piye. Mangka sinden sanesipun sami runtik ing penggalih mboten nggih. Ya ampun, omongane selangit tenan. Kandhang. Wah iki. Ora iki bocah-bocah iki perlu dituntun, ya ta. Kowe iki sinden sing patut nuntun dhisik. Ora ketan sak kecap rong kecap. Ayo. Jare mau lak duwe teori sing bisa kenes, iki nek ditambahi Alah. Ya piye? Upamane bawa apa? Kula bawane sing anu napa karakter kula niku sing alus. Oh. Sing ciri khas ngono ya, Le. Kase ora ana garek cirine. Apri. Aku lho agak arep dialembono. Coba banget pri. Talentaku lho gak arep eksplor karo Pak. Lah kowe nek dialem mas saya umuk kok kowe kok. Nek ra diserang sik engko mas. Anu ya, Nduk. Anu kangene ya. Karemu kok sing dialem. Walah Le sekesuk awet nyelot esuk gombale metu. Ya dituwah. Lebonono jadah. Rada awet. Aduh. Rungokno mayang karo diam. Ini adalah talenta seorang ibu yang luar biasa. Ayo, iki ibune wong tanah Jawa iki. Pakune tanah Jawa. Paku mata. Ngomong paku matamu. Ya iki paku jalmu. Kangenku tanpa upama. Piye? Kaya ngono kena nggo tuntunan tenan, Pri. Ngunen sakmu saknune. Wayahe selengean. Wayahe menepi rasa. Wayahe brangasan, wayahe serawung. Nek nyelat esuk kok suaramu dadi malih lanang kok. Mung sliramu kang dadi dalanging hati. Nggon apa iki? Kaya wong dibelok. Wes lawas anggonku nunggu. Rasa dikoki kaya kira. Oh, Loh, Niku telake muntir. nunggu itu kan sesuatu yang membosankan. Iki swara kok ora menunggu. Loh, kata-kata menunggu sesuatu yang datangnya belum tentu itu membosankan. Mending umbah-umbah nyapu ndang burung karuan tunggu teko. Lah, itu penekanan nggon menunggu kuwi harus ada lekukan. Teori baru. Teori. Iki le diarani swara pesing mau iki to. Dadi wong nunggu ngerti-ngerti Pak gregel ngono. Wah. Lah, ngono. dadi sing ditunggu ki ya krasa. Krasa. Telepati. Iya, krasa ora penak. Le nunggu ngantek ngeden ngono. Sliramu amung leledo. Wah, Pri. Lah nek tenanan ya apik no lho. Lah nggih. Kok mbok buli ae. Selama ini kula karo apik ra diapresiasi blas. Selama ini kula curhat kali panjenengan. Ora tau mengapresiasi. Oh nyatane ya remuk kok piye. Ngarep anu. Aku ki wong jujur lho Le. Wong ayu kok godheke berintik. Iki sing diarani nek iki godheke iki hati-hati nguduturi. Hati-hati ngene iki. Iki rek mau ngemak ngembang bagus. Alise bak semut beriring. Janggute. Bak lebah menggantung. Bangkeane. Nawon kemit dadi iki kebun binatang. Senengane.
sliramu Rampunge kapan? Mbahmu piye mbahmu? Tulung ana, Bing. Wah, wis kae ora mulih sesuk. ngeling ana rikala dina kapungkur. Rodok rapate apik ibu. Sliramu alas. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin. Tepuk tangan deh. Ah, ya ampun. Kula lingsep. Kula rumangsa dikuliti kalih kanca-kanca. Berasa ditelanjangi ngono lho, Cus. Kabeh mata tertuju pada Ditelanjangi yen apane. Wis ora menarik blas. Diopiok-opiok ya guru meneng. Oke, adik-adik semuanya bareng ya. Ayo lagunya apa? Ya. Ya. Trio. 1 2 3 4 5. Ya. Tentu saja ditambahi Mbak Elisa, bintang kok, itu mimpin. Ya. Ning kono ndak apa-apa. Duduk ndak apa-apa. Ayo. Ayo. Nduk Banda, nduk Limar, karo nduk Pita. Karo Bu Uul, karo Bu sapa kuwi? Lydia. Lydia. Bu Anis. Bu Anis kanane kae men ndonga. Oh. Bu Anis, kowe iki jane litinge Bu Anis kok. Kula kalih penjanku sing penting angsare kok nggih Bu. Lah iki. Glangsar kuwi kok dadi angsar. Ayo nak. Ya. Wah. Ada kesepakatan tertentu. Sing nopo ayo mimin ayo cek. Heeh. Slendro ya kena mau pelok terus lho. Oh, kantas Slendro. Slendro mau pelok barang genti yo. Heeh. Pelok barang kayak teh. Ayo. Si boleh. Iya. Rupa-rupa. Apa? Tambah kangen. Mas. Ora Wijaya Kusuma. Kusuma Wijaya. Nah, tiblak titak aku.
Mestine lali aku bangsa iki ketemu jogetan ketungangan karo aku ya tangga kangenku bali Hebat tenan. Dandang apa salah? Suku cili-cili. Handang apa becak mlaku timi-timi. Aku nderek ibu tindak menyang pasar. Ibu mundhut roti si pego ora paring. Kok iso tekan pego iki lho. Kok ya apal lho, Gong? Engko mbiyen aku tau krungu ngono kuwi. Oke, Mbak Apri, Mbak Mimi, Mbak Elisa, matur kesuwun sanget. Wah, aku tahu tombo kangen tenan lho. Para awakmu. Matur sembah nuwun sanget, Pak Luar biasa. Nambahi panjang umur. Amin ya rabbal alamin, Ji. Ya ngono mbok ya Gusti Allah ki maringi dalan. Aku kepethuk karo awakmu. Sip. Nenggo dawuh salajengipun, Pak. Kayak mongko iki kek kur ning omah. Karo ngecat wayang. Ya apa Kaca-kaca Mayangkara sehat sedahanipun nggih. Sehat awet-awet. Amin. Amin. Iya. Matur nuwun. Monggo nek badhe cabut. Aku selilo. Nggih. Sudah sangat puas. Nggih. Mboten paring eye contact rumiyin. Oh, boleh. Sembah nuwun nggih Pak, kula kalian Ti Elisa. Betul-betul bisa kalian pamit. orgasme. Iki omongan wis. Lah aku nganggo basane Mimin ku kok. Basane lak bangsa sing ra genah. Oke. Nggih. Ora ono bang. Nah, wis lendro songo kesuwun matur nuwun.